Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninje ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Lukman Hakim ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Simbah Kyai Mansur, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Hani. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Mauludin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, sesepuh, para pinisep wadi sepuh kasepuhan wonten ing tlatah Njlamprang ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirang ya ros takdim kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kawula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Magelang. Wabil akhos dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Magelang panjenenganipun Ibu Dian Ekawati Grengseng. Alhamdulillah hadir kanthi langsung. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Ibu Bupati. Alhamdulillah kursa nderek rawuh karena alhamdulillah pengaosan dinten menika ugi teng daerah tanah kelahiranipun Ibu Grengseng. Alhamdulillah. Ibu Dian Ekawati Grengseng selaku Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Magelang saha Ibu ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken dipun dongake sesarengan Bapak Grengseng anggen mimpin Kabupaten Magelang, mugi-mugi dipun dadosaken pemimpin ingkang adil, ingkang amanah, ingkang jujur, dijauhkan dari sifat dolim, saged beto kemanfaatan kemaslahatan kangge Magelang, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Secang. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Endan Ramil atau yang mewakili dari Koramil ugi sektor Kecamatan Secang ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa Pirian. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Budi Prasetyo selaku Kepala Desa Pirian saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Pirian dan seluruh keluarga besar aparatur pemerintah Desa Pirian, Bapak Sedis, Bapak Kadis, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Pirian, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken manfaat nambahi maslahat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar Jamiyah Rutinan
malam Senin Pahing. Saya minta tepuk tangan dulu dong. Kangge warga Jelamprang ingkang begitu luar biasa, mudah-mudahan sedaya keluarga besar Jamiah Lapanan Senin Pahing wonten ing Jelamprang tansah dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, dipun dadosaken mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Suryanang Dotul Ulama MWC Ranting Desa Pirian ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat pimpinan fatayat Majelis Taklim sepirian ingkang tansah kula banggaaken, mboten supe dumateng GP Ansor ingkang kula hormati, Garfa Garda Fatayat Banser ingkang tansah kula muliaken, mboten supe IPNI PPNU sesarengan Jamiah Maulid Simtuduror ingkang tansah kula banggaaken. Sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg boten keduman panggonan, ingkang sami duduk lemprakan kepanasan kipas-kipasan plus ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiyah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sapa wonge sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik, mangke Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gede. Amin. Sebelah mriki kok ora amin? Terlambat. Wis gede tuwa ndatak diperintah amin. Baleni malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing mensyukuri nikmat sing cilik, mangke Gusti Allah bakal maringi nikmat sing luwih gede. Allahumma. Lah ngono, nek semangat kan ngajine suwe. Wa akhinal kiram Bapak Kyai Hamim Hamim. Bapak Kyai Haji Lukmanul Hakim sampun ngendikaaken bilih kula jenengan sedaya urip teng alam dunya supados dados tiyang ingkang bahagia. Oh ya ora kabeh diamini. Bahagia niku mboten namung sekedar duwite akeh, mboten namung sekedar badane sehat. Walaupun panci dipun ngendikaaken sak sae-saene rejeki adalah badan sehat, tapi sak awon-awone rejeki adalah bondo dunya. Padahal sing jenenge bondo dunya ya rejeki, kabeh rejeki ya sae. Tapi ternyata sak awon-awone rejeki adalah bondo dunya, tapi sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Alhamdulillah. Bukti nyata, TV-ne 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane regine 24 yuta ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Ning bahagia niku mboten namung mergo badane sehat, mboten namung mergo berase kathah, mboten namung sekedar akeh bandane, tapi bahagia niku duwe hakikat kumpulan dari seneng lan selamet. Kula ulang, kumpulane wong seneng lan selamet nikulah wong bahagia. Soale onten tiang selamet ning ora seneng,
Onten juga wong seneng ning ora selamat. Contoh, wong seneng ning ora selamat. Jenengan nembung utang karo Bu Bupati Bu Grengseng. Dalam grengseng, ora grengseng. Nah, niki mumpung wonten garwanipun Pak Grengseng. Cobi tak tangut. Ibu Bupati kalau semanten dalem sampun katimbalan ngaos wonten dalemipun panjenengan, kaleres malah Bapak dereng nyalon Bupati wekdal menika. Lah sak menika sampun dados Bupati. Sering sanget teng Magelang niku tiyang sami bingung nopo grengseng nopo grengseng. Engko dhisik sabar. Jenengan garwane ora kok ikut campur. Mohon izin Ibu, menika ibundanipun Pak siap nek wonten mik sakjane Ibu Bupati dipun suparingi mik kadosipun kersane masyarakat pirsa. Kula wau kula matur kersane Ibu Bupati menika pidato sambutan tapi kok mboten ngersake. Nuwun sewu kalih jumeneng mboten napa Ibu kalih nyambut warga masyarakat wonten ing tlatah Jelamprang ingkang sami nderek rawuh. Tepuk tangan dulu kangge Ibu Bupati monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang ibu-ibu sedaya. Kepanasan mboten niki? Oh, mboten. Remen nggih enten Ustazah Mumpuni. Sing biasanipun namung napa? Kita lihat hanya cuma di TV mawon. Sakniki sampun kepanggih langsung. Nggih monggo mangke dipun mirengaken tausiah dari beliau. Semoga banyak ilmu dan manfaat yang bisa dapat kita peroleh pada pengajian pagi ini. Mudah-mudahan nanti ketika pulang dari sini ilmu-ilmu dari Ustazah Mumpuni bisa diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Ampun ilang, ampun mlebet kuping kiwa, medal kuping tengen, mboten nggih Bu? Nggih, tetap semangat. Oh nggih niki kula kok supih yang saya hormati Bapak Kiai nggih kalian Bapak Forkopimcam. Ini tadi menanyakan soal nama Grengseng atau Grengseng nggih. Leres Ibu nggih wong jenengan sing kagungan. Sebenarnya yang lebih tahu ibunya nggih. Oh nggih. Ibunya yang melahirkan. Oh makaten dan memberi nama. Monggo-monggo Ibu. Nggih. Kula wakili napa Ibu badhe ngendika ki Mbak? Oh nggih. Jadi konon ceritanya nggih sebenarnya yang benar itu namanya Grengseng. Grengseng nggih, boten Grengseng. Itu ada maknanya. Siap, pada saat itu katanya, wong saya juga belum lahir nggih. Pada saat itu Pak Grengseng itu lahir ketika bapakipun nyalon lurah, leres nggih Bu. Jadi pas suasana itu grengsengnya, apa ya? Panas-panasnya, semangat-semangatnya. Jadi arti kata grengseng itu semangat. Dan pamuji itu doa. Jadi kira-kira mungkin doa dan semangat gitu. Siap. Nggih. Pun marem to, Bu? Pun mireng langsung saking sumbere. Ayo mau siapa sing nyalah-nyalan aku? Terima kasih Bu, beliau tidak membela saya tapi niku makna asli grengseng pamuji. Mohon izin Ibu Bupati nek coro Cilacap nek wong godhok wedang. Kok arep engko sik sabar. Wong godhok wedang kok arep umep niku gemrengseng. Nek coro Cilacap arep umep niku gemrengseng. Lah nek umep tenanan kon mumbluk-mumbluk. Lah niku grengseng tenanan nek niku. Dados grengseng niku lagi semangat-semangate, panas-panase nyalon lurah kok dipun berkahi ibundanipun Pak Grengseng menika melahirkan Pak Grengseng. Wong Ibu Bupati mon jarene jare-jare. Wong Ibu Bupati dereng mijil mekaten lahir-lahir.
Basane wong kene kasar-kasar jebule. Berarti nyon pangapunten kula kok mriksani Ibu Bupati jan masih kinyis-kinyis nggih Bu nggih. Mohon izin berarti radi bersela yuswa antara Ibu Bupati kali Pak Grengseng. Sekitar 3 tahun. Oh makaten, oh berarti pancen wong anggere duwite akeh ki pancen awet enom tuh pancen. Tepuk tangan. Siap Ibu, cara bahagia pasti jadi istri bupati kudu seneng, kudu happy supados napa awet enom. Masya Allah, matur nuwun Ibu Bupati, tepuk tangan sepisan malih kangge Ibu Bupati, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Magelang kersa hadir langsung, bahkan kita sing waone penasaran dadi ra nyalah-nyalahno aku. Saiki percaya Grengseng apa Grengseng? Nembe kali ini pengajian kok rasane kaya wong padu. Mung gara-gara asma Pak Bupati Grengseng Pamuji Pak Bupati Kabupaten Magelang. Alhamdulillah sak menika nembe satunggal periode didongake sesarengan Ibu Bupati ndampingi Bapak kanthi sehat panjang yuswa dipun jauhaken saking sifat-sifat dolim iso dados bupati ingkang adil lan jujur. Amin Allahumma. Ana wong seneng tapi ora selamat. Contoh, jenengan nembung utang karo Ibu Bupati Grengseng. Jenengan ngucap, "Loh, kok mawi dadak utangnya adoh tenan tenggene Ibu Bupati. Wong aku sedulur ora. Tangga celak nggih mboten. Malah biyen ora melu nyoblos Pak Bupati." Lho kok kula ken utang kali Ibu Bupati, jenenge wong ngembar-ngembar. Mantes-mantes no utang mestine kan ya mikir ki sapa ya sing lagi nyekel duit kan ngoten. Masa bupati ora nyekel duit kan ya ora mungkin. Jenengan nembung utang kali Ibu Bupati, antuke tindak teng daleme Ibu Bupati kali ketayapan. Ngertos ketayapan? Meneng-meneng ben ora krungu tanggane. Ning miring-miring kaya yuyu kangkang. Dugi daleme Ibu Bupati panjenengan mboten mlebet wonten ing dalem mung nglongok ning jendela. Jenengan tanglet kali Ibu Bupati. Bu Bupati, kula nembung utang arah 100 napa onten? Nek onten tolong kula diutangi arah 100 rumiyin. Ngenjing nek kula wis adol endrog. Insyaallah langsung tak sarutange. Tapi tolong kula nggone nambung utang aja ngerti kali bojone kula nggih. Ternyata Ibu Bupati pengertian karo tangga masyarakat sing lagi kekurangan. Ibu Bupati mangsuli, "Iya ora apa-apa yo Sartina. Nek nambung 100 insyaallah onten. Tapi nek nambunge 100 yuta, kula tak nambung dhisik karo Presiden Prabowo." Akhirnya Ibu Bupati mlebet teng kamar mundhut dompet, jenengan diparingi 100 sesuai nembunge panjenengan. Tonggo adoh ora sedulur malah biyen ora melu nyoblos Pak Bupati, kok jenengan nembung utang 100 diparingi. Seneng napa mboten? Seneng, soale nopo namanya Anda masih dipercaya, berarti asmane panjenengan teng masyarakat masih baik. Bareng pun nampi 100 tekan ngomah diputerno kanggo butuh. Bareng hari hak jatuh tempo jenengan wis adol entog. Jebule ora langsung go nyarutang tapi malah go tuku paketan klambi anyar. Ibu Bupati pancen boten nagih barang 100 mungkin beliau lupa. Jenengan ra ditagih yo seneng tapi kan wis wayahe jatuh tempo. Mestine turu ora kepenak, mangan ora enak, tidur enggak nyenyak. Lagi tiduran ben wong ketok-ketok pintu langsung gligah ngadeg. Dikirane Bu Bupati ingkang nagih hutang. Jebule melah tanggane ketok-ketok pintu arep balekno centrong. Lagi tindakan melampah badhe nuju teng warung, jane dalan nuju teng warung niki liwat dalem ngajenge Bu Bupati.
Tapi mergo jenengan lagi ndek tanggungan akhirnya muter adoh ben ora kepapasan. Bareng muter adoh malah ning dalan kepethuk kali Ibu Bupati. Malah Ibu Bupati ngajak salaman karo jenengan. Walah atine nyas-nyasan dadane pating kerembut. Padahal Ibu Bupati namung ngajak salaman. Tapi karena jenengan duwe tanggungan akhirnya rasa ati ora kepenak. Niku jenenge enggak bahagia. Sebab nopo seneng ning ora selamat. Onten juga selamat ning ora seneng. Mboten gadah utang, ora ana kreditan motor, tapi wayah riyaya Idul Fitri bocah ora ana sing bali ngomah. Malah ning omah beras longko, duit ra ana. Ngerti-ngerti beras longko, duit ra ana, sing lanang badane sehat ora gelem kerja. Lemung pelampang, pelompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kaya anduk bodol. Ngerti-ngerti ora ana duit, longko, ora ana beras, sing lanang badane sehat ora gelem kerja malah ngarep-arep BLT karo PKH. Ketambahan listrike muni tatit. Niku jenenge selamat ning ora seneng, ya ora bahagia. Mergo bahagia niku ya seneng ya selamat, ya selamat ya seneng. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken arbaun minas saadah, bahagia niku nek kagungan papat. Nah, kula nggih nerasaken pangandikanipun Bapak Kyai Haji Lukman Hakim. Menawi Pak Yai Lukman Hakim kala wau ngendikaaken hadisipun Kanjeng Nabi syarat bahagia napa kemawon. Lah niki kula nyampeaken Kanjeng Nabi ngendikaaken wong bahagia niku nek duwe papat. Arbaun minas saadah. Yang pertama, sumber bahagia niku nek kagungan markabun haniyun. Kula ulang. Sumber bahagia ingkang nomor kaping setunggal nggih niku markabun haniyun. Tulis. Markabun. Sebelah mriki tak tangleti assalamualaikum. Ibu-ibu ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Beto pulpen napa mboten? Ya Allah ngajine ki nggawa apa? HP. Pantesan story WhatsApp kebak gambare mumpuni. Nggih sampun pancen wis zaman HP mboten ngasta buku pulpen nggih mboten menapa. Nun sewu bapak-bapak wingking. Bapak ge. Assalamualaikum. Bapak-bapak ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Inilah salah satu alasan kenapa wong lanang jarang tak timbali. Soalnya sekali dipanggil jawabannya nyelentai ado. Niki sepisan malih Pak kula tanglet saestu bapake ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Orang nggawa buku tapi beto pulpen. Alah pundi pulpene? Dalam kejagongan. Ranyandak. Pikiranku ranyandak. Sing orang ngasta buku pulpen mboten masalah. Wong kula mboten mucali panjenengan tapi niat kita eling-elingan. Ngaten nggih Bu? Kados sau Ibu Bupati ngendikaaken sing kirane kok kepanasen kena bentere srengenge sampai deleweran keringete sampai blobor celake. Kula nyun pangapunten ingkang kathah makili panitia saking Jamiah Senen Paing, nyun pangapunten ingkang kathah sing sami benter ngasta payunge diagem mboten napa-napa monggo. Dalam ngaling-alingi nutupi sinten? Nutupi merongose mumpuni. Sing ngasta payunge diagem, kirane kok wingking mboten saged mriksani mumpuni mboten masalah, sing penting suwantene jelas ngaten nggih. Soale ngaji niku ya man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Nek iso maca karo kemampuan diri, berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Contoh, wong jenengan duwe penyakit
Penyakitnya hipertensi, kepanasan meneng baik. Niku yo jenenge ora mastatum, gak menyesuaikan kemampuan. Kirane sing ngasta payung, payunge diagem, ning antuke ngasta payung, gagange pirsa gagange. Anu napa sokone apa sih? Ya iki gagange garane payung ditempelaken pundak mriki. Njur ladi pojok mriki ditempelaken pundak. Nah, terus. Nah, mali. Nah, kayak maksudnya nyong. Kersane mboten nutupi sing wingking. Saestu kula nyuwun pangapunten makili panitia. Beliau-beliau panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung. Sing rawuh niki melebihi kapasitas. Sing rawuh niki sekitar 3.250 Dados nggih wajar mlayu mboten keduman tarup, malah lungguhe nggih duduk praktis, bokong ing lemprak sikile atis. Tapi ikhlas nggih. Ikhlas nggih. Mugi-mugi kondur saking menika majelis badane tambah sehat, sehate tambah walafiat, keluargane tansah nambahing barokah, do enteng lakoni ibadah Allahumma. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badri ya Allah, bi aghlil badri ya Allah. Sareng salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Uripe NU tansah selamat, derek dawuh Nabi Muhammad. Laku mungkar ayuh dibabat, urip selamat dunya akhirat, urip selamat dunya akhirat. Salawat salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Kuat iman lan bertakwa, laku syariat derek aswaja, urip rukun kanthi bahagia, mergo berkah derek ulama, mergo berkah derek ulama. Salawat salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Kepe ansor lan fatayat, tanfidiyah ugi muslimat, dikir tahlil ugi sholawat, wong NU ahli tirakat, wong NU ahli tirakat. Salawat salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Istighosah lan manakib, laku wong NU jujur lan tertib, kuat iman teguh ing prinsip, maca Quran tansah urip, maca Quran tansah urip. Salawat salatullah
lagi semangat-semangate maca selawat ana sing ngrasani mumpuni. Saiki mumpuni jebule wis ora merongos ya aku ngerti. Wong loro kuwi aku krungu. Iya pancen saiki wis ora merongos pancen Bu ya Allah. Oh wis ayu saiki. Ih ora ayu kepiye dina-dina keramas kok ya ora ayu ya. Punyai bae dirasani apa malih jenengan ya. I wong loro kerudung coklat karo kerudung ungu kuwi sing payungan nggih. Ngrasani jere mumpuni saiki ora merongos. Ora masalah kula lek ngaji ya semangat. Mulane kok diwaosaken sholawat, wau sampun donga sesarengan kalian akhirul kiram Bapak Kyai Haji Lukman Hakim lek ngaji diniati ngatur jiwa dandani ati. Mugi-mugi sampai pun acara kanthi lancar manfaat barokah Allahumma. Ini grup rebana dari mana? Oh dari Gerabak, saya sawer dulu monggo ya Allah. Lek sholawatan karo gendong anak bareng ngono ki ya Allah. Nikilah perjuangan ibu rumah tangga, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Anak-anak kita sing podo ngaji dados laris sing soleh solehah, min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Amin Allahumma. Kembali malih sumber bahagia ono sekawan. Onten pinten Bu? Yang pertama duweni markabun haniyun, duwe kendaraan sing canggih tur banter. Kendaraan canggih tur banter bukan Expander, bukan Fortuner. Dudu Nmax, dudu PCX, kendaraan canggih tur banter yuk dudu Innova, dudu Avanza. Tapi kendaraan canggih tur cepet maksude Kanjeng Nabi geni kun duwe tangga, duwe kanca sing bisa kanggo tempat cerita. Duwe sedulur sing iso kanggo tempat curhat. Kenapa? Karena sakniki Indonesia mengalami penyakit mental. Di mana hari ini na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Bunuh diri lagi viral, bunuh diri lagi ngetren. Mula ngapunten ingkang kathah pancen duren-duren roti-roti. Biyen yo biyen saiki yo saiki. Wong biyen iku digambaraken kaya ayam kampung, kaya ayam Jawa. Ayam kampung golek pangan yang golek dhewe, cara Cilacap diumbar kon koreh dewek. Jare mriki koreh napa? What? Ceker-ceker. Ceker-ceker. Sikil ayam namanya ceker. Ayam golek pangan diarani ya. Nyatane ayam lek ceceker niku karo ceker nggih. Nek cara Cilacap koreh. Cara mriki ceker-ceker. Wis aku manut bae lah. Nyeker napa ceceker? Nek nyeker iki ora nganggo sandal. Ayam kampung, ayam Jawa niku ceceker kiambek. Golek pangan dhewe mandiri sehingga badane awake ayam kampung niku kuat. Tahan banting, mula ayam kampung larang regane. Soale nopo mandiri, beda karo ayam boiler, ayam lehor, pitik sayur. Ayam sayur niku ringkeh. Soale nopo mangan disandingi, nginum disediani, awake kebak karo zat kimia. Soale nopo ben cepet panen. Sing akhire ayam lehor kuwi ringkeh, kudanan setitik pilek. Mula kenapa ayam lehor regine murah ketimbang ayam kampung. Lah zaman sakniki kita memang dimanjakan oleh zaman. Lare gadis sakniki kok ora iso bedakno ndi kencur ndi kunir. Endi laos, endi jahe, ya ora mungkin isin karo mara sepuh.
Soale nopo dimanjakan zaman, walaupun orang ngerti jahe di Laos, karena sakniki wis ana bumbu racik. Asalkan ana masako karo roi. Ora iso masak, ora isin karo mertua benten koyok zaman biyen. Kulo ndak menyalahkan dengan keadaan zaman, tapi karena kita dimanjakan oleh zaman, pantes mamon mental orang Indonesia zaman sakniki lagi ringkeh. Wingi wonten lare Temanggung saweg sekolah tanggene Wonosobo. Hanya gara-gara urusan pertemanan yang toksik. Gene ku ora kancani karo batir lawase. Dek niku mikir bahwa kancane wis ora setia kawan. Akhirnya mengakhiri hidup dengan terjun teng jembatan Serayu. Jur akhirnya sedo. Malih wingi teng Mojokerto Jawa Timur ada jembatan namanya jembatan Cangar, di mana tanggal 6 April kali tanggal 23 April tidak ada selang waktu sebulan pemuda laki-laki tesih enom mengakhiri hidup dengan ngapunten bunuh diri terjun dari jembatan Cangar. Ternyata jembatan Cangar kui sepen sangat tebih saking pemukiman. Dan tingginya jembatan Cangar sampai dasar kali niku sekitar 20 meter langkung. Dan isine jembatan Cangar kali ini ora banyu tapi wadas. Bebatuan terjal yang tanggal 6 April bunuh dirine ngapunten kabar infone niku mergo pingin nikah tapi dereng diijini kali wong tuane sebab ngelangkai kakange sing podo-podo lanang. Akhirnya bunuh diri teng jembatan Cangar yang tanggal 23 April antuke bunuh diri info kabarnya pingin nikah tapi mboten diijini karo wong tuane sebab DE milih wong wedok rondo manak siji. Mboten diparengaken kali wong tuane ngadeg kali pandangan kosong njur terjun tenggene jembatan Cangar tiba ngenangi watu makbek langsung mati tekan sakprene. Maaf nyewun pangapunten, bunuh diri itu bukan solusi, baik legal ataupun ilegal. Mulane maaf, sebobrok-bobroke pemerintahan Indonesia jenengan kudu gede syukure. Ora usah mikiri MBG, ora usah. Mumpuni lagi viral. Gara-gara MBG lambene dicekal. Orang ngeritik namun memonitoring, katanya Indonesia kan negara demokrasi. Dari rakyat untuk rakyat. Kok kirange nun sewune ada program yang kurang sesuai kan masyarakat boleh mengelingkan. Nggih Bu nggih. Ning jenengan ra usah mikir MBG, lagi mumpuni bewis ditegur ora oleh. Apa maling jenengan nih berumah tangga, lambene mumpuni beti rem langsung. Arep MBG mung jatahe angsal keripik tempe telung ler yang ngono. Arep basi ya silahkan wis ora urusan aku. Ning kula ngajak masyarakat Indonesia tetap kudu gede syukure karena di Indonesia pertama tidak melegalkan nikah sesama jenis. Ora usah dodoh teng benua Eropa, masih di Asia Tenggara, Taiwan mawon. Tesih sampai hari ini melegalkan nikah sesama jenis. Yang kedua, sak ora-orane duwe duit wong Indonesia, umpamane kok hari ini kepemerintahan rodo kurang adil, tetap kita kudu gede syukure karena alhamdulillah pemerintah di Indonesia tidak melegalkan eutanasia, suntik mati yang secara legal. Soale nopo? Bunuh diri baik legal ataupun ilegal, ngendikane Gusti Allah, aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dina ngesuk temen. Mula jenengan nek ana masalah, jenenge wong urip ya ana masalah. Jangankan sing pun berumah tangga, si jomblo, si gadis, si dewean, yo duwe masalah. Tapi nek ono masalah tulung
Aja dipikir sedina langsung rampung. Nek dipikir sedina langsung rampung esuk mikir apa? Dicicil nggo ngisuk meneh. Cerita karo kanca, cerita karo tangga, cerita karo sedulur. Karena walaupun salah satu kunci pikantuk swarga adalah aisu, kunci rahmat kunci swarga nggih niku salah satune wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Tapi nek jenengan kok ana masalah, kok rada pikirane berat, kepingin urip bahagia, ya kuwi duwe markabun haniyun, duwe tangga kanca sing bisa kanggo tempat cerita. Ning antuke cerita nggih kalih tiang-tiang ingkang saged njaga amanah. Aja critane karo wong-wong lambe tumbak cucukan. Lek jenengan kok lagi diceritani karo tiang sanes ana masalah sepisan, aja banding-bandingno perkara. Kodar ngono kuwi tok, Bek. Cemen sampean ki aku. Lebih parah ketimbang uripe sampean aja. Kantun dirungokke mawon. Soale napa mentale wong ki dhewe-dhewe. Onten tiang gede dur lencikir kuning irunge bangin mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis kumisen jelabet kaya tambang dadung sapi. Tapi keomong sithik karo tangga langsung mikir rambute rontok ora gelem metu ngomah. Onten. Awake kaya preman wong awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ula, ndasene ngisor kloget-kloget. Ulane ngaji kok pikirane mrigo-mrigo. Awake kebek tato, tapi hatinya Hello Kitty. Keomong sithik karo tangga langsung setruk gering taunen. Ora metu ngomah, ya pirang-pirang sing sipate ngoten. Mula mentale orang kuwi dhewe-dhewe nek jenengan kanggo tempat cerita. Pertama, aja banding-bandingno perkara. Yang kedua, kantun dimirengaken mawon ben mriko atine lega. Yang ketiga, ora usah nambah-nambahi pikir. Soale nek jenengan kok dicurhati karo wong rumah tangganan perkara masalah suami istri. Ana wong wedok curhat karo sampean nembe ditaboki karo sing lanang, nembe dikamplengi karo suamine. Kok jenengan dicurhati ngucape, "Wah, nek aku dadi sampean tak pegat bojone sampean." Estu tenanan, ana wong lanang kok wis main tangan cerek mawon. Akhire wong wedoke dikandani ngoten niku tekan ngomah langsung ngurusi berkas. Bareng arep cerai tapi ndalune maaf dikeloni sik karo suamine. Walah. Jenengan sing matur kon cerai malah gigit jari. Mula nek diceritane karo wong berarti tandane jenengan kue adalah kanggo tempat curhate kantun dimirengke mawon. Wis diceritani dijogo amanahe aja dicerita-critakno karo tangga. Soale zaman seniki hidup bertetangga, tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Akhirnya kathah terjadi wong-wong lambe tumbak cucuan. Wonge kerudungan tapi lambene ember. Wonten teng mriki kados niku. Kerudungan tapi lambene seneng adu-adu wonten. Wonten. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna napa? Warna abang. Warna ungu. Baru kali ini ana pengajian bonya ini nggo tumbal. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek aku tersinggungan mikir tak gletakno tak tinggal mulih. Wong amplope wis tak tampani. Kadang-kadang mulut tetangga niki pancen ganase luar biasa. Wong ngerti-ngerti anake tangga puluhan tahun durung nikah. Bukannya didongake dicarikan solusi digarekno jodoh. Kok liwat dirasani prawan tuwa. Bareng wis entuk jodoh bisa nikah, tanggane kondangan karo ngrasani. Jarene kuliah tekan sarjana. Bareng bocah kok entuke mung santri lah ya mung kedadar-kedodor sarungan rok.
dirasani. Bahagia dhewe-dhewe wong keluarga yo masing-masing kok. Tanggane nganti puluhan tahun durung hamil dirasani meneh. Puluhan tahun mbok ora meteng-meteng. Ketara sing lanang ora urip. Bareng wis bisa hamil lewat ikhtiar doa, ikhtiar medis, bareng iso meteng, bayine metu lahir babar, tanggane tilik bayi karo ngrasani lambene ora mirip bapake. Wonten wong lambe tumbak cucu kan wonten. Ora usah takon ngrudunge warna apa. Ujung-ujung aku meneh sing nggo dadi tumbal. Trauma, aku trauma. Mula kula jenengan duwe lesan kok diceritani karo tiyang sanes, makan jaga amanah aja dicerita-critakno karo tiyang sanes. Merga napa? Kuncine swarga salah satune adalah wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Mula nek wis diceritani karo tanggane aja disebar luas, malah justru didongake ben masalah endang enggal rampung kanthi berkah. Allahumma sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha, kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ra kerasa, merga kabeh wis kulina. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, ngomong karo ngrasani apal kabeh nganti rasadar, amale banjur kecolong. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana. Shallu ala Nabi Muhammad. Bareng disawer munine tambah kompak nggih Bu nggih. Alhamdulillah sawer meneh didelok dhisik aku lek nyawer piru. Kelas aku nyawer 100 ya ora pantes. Wong gaji Pak Lurah pirian sebulan karo amplopku sepanggung ya gede amplopku. Nun saya Pak Lurah ya Allah. Ngomong-ngomong Pak Kades, Pak Budi Prasetyo sudah berapa periode Pak Lurah? Ono mbek setunggal. Pantesane si gering ireng anake ya Bu ya. Nembe setunggal periode saking geringe kaya memang durung balik modal panjenengan. Nanti sabar nggih Pak Lurah ya Allah. Kepala desa hari ini lagi prihatin sangat. Wis bengkoke sepira ora, gaji yo sithik, malah kon gawe koperasi merah putih. Sabar nggih Pak Lurah nggih. Mugi-mugi panjenengan sampai punane anggen dados kepala desa dipun paringi sehat, dipun paringi dados lurah sing adil, sing jujur, masyarakat sing padha guyub rukun. Allahumma. Kembali malih bahas. Mau apa ya tekane? Nek dadi tempat cerita kantun mireng kemawon, rasah nambah-nambahi pikir. Yang pertama,
Karena sumber bahagia duweni markabun haniyun, kendaraan sing canggih tur banter ya kuwi duwe kanca, duwe tangga sing bisa tempat cerita. Niku yang pertama. Yang kedua, sumber bahagia nggih niku duweni darun wasiun. Saya ulang. Sumber bahagia yang kedua kagungan darun wasiun, duwe omah senajan gede sing penting apik. Bupati, Ibu Bupati nderek ngujeng. Berarti lek ngaji niki do tenanan, jiwa ragane fokus. Piye mumpuni lek ceramah duwe omah najan gede sing penting apik. Ya iyalah. Yo heeh. Ketimbang de omah wis cilik gubuk reot angger udan gendenge bocor doyo ngetan cagak ngulon ning tanggul kali meneh kiamat. Kan mending de omah gede apik mewah fasilitas lengkap gampang ngantuke ngatur. Akhir ibune manggut-manggut tapi karo mikir. Berarti nek ngono kuwi Islam itu materialistis dong. Berarti kalau begitu wong Islam harus dadi wong sugih dong. Berarti aku kudune kaya Ibu Bupati duwe bojo sing sugih dong. Kalau darun wasiun sumber bahagia duwe omah gede tur apik dimaknani opo anane letterlek begitu boleh wong Islam memang kudu sugih ben bahagia. Tapi ternyata duwe makna majasi. Darun wasiun omah gede tur apik ya kuwi makna kiasannya adalah duwe ati sing jembar tur ati sing suci niku sumber bahagia. Kanane atine apik dodone lapang najan omahe mung sepetak suami mung buruh tani istrine dina-dina mung matun sedina-dinane paling ana duit 80.000 tapi anak do kon ngaji manut kon sekolah do manut karo wong tua ngormati suami istri rajin salat dikire ora ketinggalan istrine konaah nrimo ing pandum omah senajan mung sepetak tapi rasane jembar. Beda karo wong sing omahe gedhe mewah magrong-magrong tapi atine cupet. Omahe megah nganti lantai 12. Bojone ayu, bokonge semok, denok, montok, nganggo kol-kol aku brok sekalian. Skincare tercukupi, wali sing jelantir kayak celurit Madura. Ning suami istri dina-dina tukaran bae. Padudonan bae. Bae napa wae nek mriki? Oh, wae. Ora bae. Ya baleni padudonan. Suami istri dina-dina tukaran. Turu bareng kungkur-ungkuran. Suamine nengen sing wedok ngiwon dina-dina adu bokong. Turu bareng ora pernah akur mangan ya ora pernah rukun isine dahar bukannya mangan sego malah ngletak piring sing lanang ngoceh jengkel emosi nendang lawang lagi nyekel piring emosi muncak-muncak sing wedok malah nambah pateni wae iki nyong pateni iki tak paringi pirsa ya Bu wong lanang kenapa nek jengkel niku kok nendang lawang. Dan rata-rata wong lanang jengkel kadang yo banting barang sing lagi dicepeng. Kenapa? Secara ilmu psikis wong lanang kuwi mikire 80% pakai logika. 20% nembe nganggo rasa. Itulah kenapa wong lanang nek ono masalah biasane meneng. Soale wong lanang ngerti cerita karo istri malah disentaki. Cerita karo tangga malah dipoyoki. Akhire wong lanang nek ana masalah dimpet kiambek. Akhire paling mundut kunci motor, helman, naik sepeda motor, lungguh ning ngisor irigasi. Karo udut kelepus. Ngolet utangan nganti maneh iki ya. Wingi utang karo Lurah Budi Prasetyo durung disarutang. Wong lanang paling mikire ngoten, beda karo wong wedok. Wong wedok ana masalah mesti rata-rata cerewet.
meluapkan isi hati. Kenapa? Wong wedok secara ilmu psikis 80% mikirnya pakai rasa. 20% baru pakai logika. Berarti wong wedok bodoh ora. Wong wedok cerdas, wong lanang pinter. Cerdas niku karena instingnya yang diasah. Pinter niku karena logikane sing diasah. Mula wong wedok perasaane tajem, landep. Suamine pamit mangkat kerja kok menggoke maring omahe rondo. Sing wedok teng dalem krasa. Kenapa? Instingnya biasa diasah. Mula wong wedok duwe kekurangan sekali nesu jengkel, lek ngucap kaya knalpot bocor. Opo bedi sampai no, ki wong wedok masalah cilik bedi comprangaken knalpot bocor. Lah wong lanang kudu ngerti nek sing estri kok empun kakean omong, wis berucap nganti 12 kata. Sing lanang aja nyatroni. Ngerti-ngerti sing wedok lagi ngecomprang malah si lanang takon, "Bu, duit sing wingi apa ese?" Lek jawab tambah-tambah 50 takok-takokno. Ngerti dhewe siki dhewe 50 wis ora payu, Pak. Kayak bocah sekolah njaluk bayaran. Sepatu tas pada bodol barangan aku isin Pak gone muslipatan celak bedak kincun teng kabeh lagi sentak rafiani malah kaiki aku nggone bombon dapur lang aja gula jabra memicu yang tek prentek babar blas malah kutangku si jiji-jine tok rawi lengene pedhot besamping durung teles ganti kok takon desinge siapa ora. Pengalaman pribadi. Ya kula niki ya wong wedok akeh omonge ora mung lagi ceramah. Bareng wis mbojo sakniki Bu ya padha karo sampean. Ono masalah mesti ngecomprang wingi tanggal 2 Syawal. Sakniki kan kula wis ora dadi wong Cilacap. Sakniki kula wis dadi tanggane sampean. Plat nomere ya padha karo sampean. AA. Mergo wis nderek teng Temanggung, nderek Mara Sepuh. Akhinal kibrang Romo Kiai Haji Utsman Ridho ki cilik ireng merongos kaki mantu kiai. Ibu bupati batin bocah kok kemenyek tenan. Adar mantu kiai pe pamer. Saniki kula wis ora dadi wong Cilacap, kula nderek dadi wong Temanggung sak KTP-ne, sak plat nomor mobile AA. Karena hari ini saya sudah mengintili suami. Mengintili kan asal kata dari ngintil. Berarti bahasa Indonesia ini mengintili. Akhirnya nek Syawal tanggal 1 kula nderek teng Temanggung. Tapi mangke tanggal 2 Syawal kula wangsul teng Cilacap. Kados kala wingi malam 2 Syawal kula wangsul berdua kali suami. Karena supire kula ya padha duwe keluarga ya mesti riyaya dhewe-dhewe karo keluargane. Namung berdua kula kali suami. Cilacap Temanggung niku sekitar 3 jam nek ndalu. Tapi nek siang ya 3,5 jam sampai kadang 4 jam karena tongkretok mereka biasanya macet. Akhirnya bareng dugi Selomerto, Wonosobo, bojone kula niku ya ben boten ngantuk kali buka cerita. Dugi Selomerto niku nek Wonosobo kan terkenal wulan Syawal karo balon-balon lukis niku. Lah bojone kula buka cerita, "Oh, Dek, ning dhuwur ana lampu balon." Karena kelip-kelip warnane ijo. Lah kula nengok, balon kun lampune ijo. Balon yang mesti warnane abang, kuning, oren kaya geni. Soale nopo ono asap sing kanggo ngisi balon ben balone mabur. Berarti yo lampune ora ijo, lampune kudune abang kaya geni. Soale ono delese. Kula matur kados niku kali bojone kula. Lah bojone kula takon, "Lah deles ya apa?" Bojone ora ngerti deles. Akhirnya kula mikir, oh iya ya. Cilacap Temanggung mesti basane benten. Lagi satu provinsi mawon antara ngapak karo ngapak Cilacap kali Tegal benten basa. Akhirnya kula kemutan, ya berarti orang ngerti deles mergo perbedaan bahasa. Mosok deles orang ngerti deles kuwi sumbuk nika sing biasa ning kompor hok. Lah bojone kula takon, lah kompor hok si kompor nopo ora ngerti. Lah teng mriki kula mikir, kula karo bojone kula niku padha-padha ngumure kelahiran 95. Mung luwih tuwa bojone kula 7 wulan. Bojone kula bulan Maret, kula September. Lah kula batin mosok
Saumurane aku kok ya ora ngerti kompor hok. Tapi kalau kemutan meneh, oh iya, anake wong ora duwe karo anake wong sugih kuwi beda pancen. Masa kecil saya ini anake wong ora duwe, dadi yo ngerti banget sing jenenge kompor hok. Karena mbiyen kawit cilik wis biasa dikengken karo ibu, kon tumbas lenga latung nganggo drigen Bu. Lenga napa? Lenga mambu. Ora mambu lenga. Lenga mambu. Lenga latung, lenga tanah. Lisah tanah cara mriki. Lenga mambu. Minyak tanah nggih. Lho mbiyen dikongkoni karo ibu niku mesti karo nggawa jerigen. Jerigene mesti nek mlaku tak duk ngono kuwi nganggo dengkul kaya ya anak-anak seluruh Indonesia yang ngalami niku. Padha kali jenengan. Lho bojone kula anake wong sugih sing apa-apa wis tersedia ya ora ngerti ana deles barang kira ngerti. Sampai kompor hok ya ora ngerti. Akhire kula ngucap ya aku sabar to. Deles niku basa Indonesiane sumbu. Cara mriki napa? Sumbu. Ning aku kan ora ngerti. Akhire kula ngucap karo bojone kula, deles kuwi sumbu. Lah basa Jawane sumbu nek cara Temanggung napa? Ya sumbu. Lho mosok ora kreatif temen. Bahasa Indonesia nih sumbu, cara bahasa Temanggung sumbu. Sumbu. Lah gara-gara sumbu kula jengkel tekan Cilacap. Padahal isuke nggih nembe njaluk ngapura mung gara-gara sumbu jengkel aku. Dikirane jenengan tok sing ceramah ya padha ngono kuwi. Karena napa wong wedok 80% mikirnya pakai rasa. 20% nembe nganggo logika. Aku ya wedok padha-padha wedok. Dadi ya sami karo jenengan ning kula titip pesen. Nek tiang estri jengkel kathah omonge, tapi nek ana wong lanang nesu kok wis nendang lawang, kok wis nyekel piring, jenengan aja nambah-nambahi pikir. Ngerti-ngerti sing lanang wis nendang lawang malah sing wedok nambahi pateni wae ki nyung pateni iki. Aja dadi masalah. Mula nek suami istri walaupun omahe megah, mobile kathah, anake pinter-pinter tapi kok nun sewu suami istri dina-dina tukaran. Wae padudonan. Selisih paham. Gerundengan. Jangankan malaikat rahmat, bocah pun ora betah teng dalem. Mula terkadang ada anak kandung, bapak ibunya masih sehat, ora cerai ora ono sing sedo, tapi anak niku rasane kaya yatim piatu. Kenapa bapak ibunya tidak bisa jadi contoh sing apik, dina-dina omongane kasar. Mula kaya napa ngendikane Imam Al-Ghazali, anu niki ngajine sampai jam pinten? Jam 2. Jam 2 siang. Berarti sholat duhure 2:30. Modele wong jelamprang. Sholat duhur 2:30. Pancenen ya mudah-mudahan sampai purna acara saged selesai kanthi lancar mboten wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma. Imam Al-Ghazali ngendikaaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ngapunten. Saya ngucap asu tidak dalam rangka lagi kasar utawi saru. Kula nyampeaken pangandikane Imam Al-Ghazali. Saupami kula kok ngucap asu rada kasar, ngapunten, basa aluse asu nek cara njlamprang napa, Bu? Ah, segawon. Kok sego kucing? Sego kucing kuwi manggone ning angkringan kok sego kucing, segawon. Basa aluse asu niku segawon. Basa Indonesiane kuwi anjing. Mbasake teng lare alit niku mbaung utawi guguk. Nek basa Jepange kuwi kirik. Lho tak paringi ngertos kok ora percaya sampean. La yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Jebule ngapunten ingkang kathah, ini bukan makna lafzi, tapi niki makna maknawi.
Ternyata rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali niku bukan bentuk bangunan gedung rumah. Dan asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali dudu baung kirik anjing guguk, tapi asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali adalah kotore atine menungso. Najise atine menungso. Dadi la yadkhulul malaikatu albaita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia nek atine menungso tesi ono najis kotore asu. Maaf ngapunten, sak najise asu, jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, wulu telese asu niku mengandung najis. Tapi ngapunten, sak najise asu esi bisa disuceni pakai 7 basuhan air yang salah satunya dicampur dengan tanah. Artinya sak najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungso arep karo apa antuke nyuceni. Maaf ngapunten, nopo najise atine menungso? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementu sumugi kumayu gumaga pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kaya upil kudanil. Tepuk tangan sih. Oh, ki ngomong ngono kuwi angel nggone ngraci kowe. Telung dino telung wong ira merem nggone ngapalno. Makane larang. Anu Pak Pak panitia niki amplope mumpuni pancen larang. Pak panitia mboten ngucape mboten. Amplope ora larang, isine. Ya muga-muga kena kanggo sangu ibadah Allahumma. Malaikat rahmat. Anjeh anu Bu, derek langkung niki Mbah Kakung dipun paringi berkah. Monggo. Oh badhe pipis nggih ya Rahman ya. Panitia niki pansar tulung niki ya. Mbah Kakung niki Pak panitia nyun sewu. Tamu undangan niki badhe tengkolah rumiyin. Monggo. Anjing mboten menapa, Mbah ya Rahman. Nganggo restu pancen ngene iki rasane ya. Mlaku wis senggayangan ngene iki ya. Tulung paringi mergi supados dipun bantu rumiyin kali panitia. Nggih panitia, monggo tulungi ya. Nganggo restu rasane gaya-gaya. Sampeyan rasa guyu. Jenenge wong nom kan durung pernah tua. Sing tua wis pernah nom. Ki langkung kathah ganjaran pahalane ketimbang kula jenengan sing posisi padha nom. Soale ngendikane Imam Syafi'i, nek mriksani kok enten tiyang langkung sepuh jenengan ngucap, "Oh, berarti niki luwih rumiyin Islame ketimbang kula." Berarti ganjaran pahalane luwih akeh ketimbang kula. Mriksani wonten tiyang langkung enem jenengan ngucap, "Wah, lek lair dhisik aku mesti dosane ya luwih kathah kula." Kuwi wong ngandhap asor ben ora kemaki. Njur mriksani wong sepuh malah digoyo ya Rahman. Nganggo restu rasane ngene iki ya. Oh mangkat wis nguyuh wis kepengin nguyuh meneh kene iki ya. Nganggo restu oke. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Ngangger didawakne ngumure kowe dikurangi nikmate. Mula kula maujane ya nggone ngaji mangkate wis rada gasik. Jebule balik meneh nyang omah wong nganggo kathok kuwi angel banget dinggo ya. Bisane nganggo kathok angel dinggo lah wong anu bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung bae ya. Wis sampean ngeprok ya apa? Mirip. Jenenge tukang ceramah kudu pinter cerita. Ora pinter cerita ora payu. Mula aku sedina ping 3. Sallu ala Nabi Muhammad. Kembali malih kersane Mbak Kakung sak mangke ken pinarak wonten panitia mawon. Nek liwat mriki meleh engko dadi masalah meneh.
kok mumpuni nirok kayak meneh. Tekan apa mau ya lagi bahas penting banget ki mau. Kok asu. Ya bener sih lagi bahas asu. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia nek atine esi ono najise. Saestu lho kula mboten nyeramahi jenengan. Kula nggih ngelingaken awake kula dhewe. Kula niku ya atine kotor. Kula walaupun dina-dina ceramah ngaji atine ya ono najise. Wingi kula nembe mon ditegur. Kula ngaji teng Banjarnegara. Mampir salat asar sujud teng gone pom bensin Mandi Raja. Mandi Raja niku terkenal pom bensine banyune adem banget. Musolane yo adem banget soale ono AC-ne. Ya mulane akhirnya kula ketagihan salat teng mriku. Waktu niku kula mangkate saking Cilacap dadi supir asisten saking Cilacap. Kula ajeng wudu, asisten kula pamit badhe teng kolah. Lah badhe pamit teng kolah kula akhirnya wudu rumin. Pas badhe wudu niku kula sumerep wonten mbah-mbah saumuran mbah wau sing liwat kae mau. Nggih, kayake tak pirsani praupane kok kaya wong ora duwe duit banget. Mergo ngangge celana 3/4, ngangge kaos oblong, topine mon topi lusuh sangat. Sing akhirnya kula memperhatikaken jebule piyambake niku betok buntelan kresek warna cemeng. Kula penasaran tapi piyambake mboten ngertos kula sedang meniteni dan menengeri. Setelah kula titeni kula amati jebule piyambake niku buntelan kresek ireng isine celana panjang. Badhe nggo salat. Kula keranyas teng ati. Oh, berarti ki wong ngerti bab sesuci, nyambut gawe nganggo petelesan tapi bareng sujud ngangge celana bersih. Akhire kula ning ati, yah iki wong sing kudune nampa sebagian amplopku. Kula cepet-cepet wudu, kula lajeng salat. Bareng kula salat asisten kali supire kula nusuli. Akhirnya tak pirsani tiange nembe badhe salat amargi pun sepuh dados alon-alon. Akhirnya kula enteni karo maca waqiah. Nembe maca surat waqiah sepisan, tiange pun badhe selesai. Akhirnya kula langsung teng mobil mundhut arta. Disusuli karo asistene kula. Pas kula kerudekan mundhut dompet, asistene kula niku ngertos. Biasane kula maringi arta teng asisten njur diparingaken karo tiang sing kula maksud. Karena ngapunten kula nek maringi sodakuan mboten langsung pakai tangane kula. Biasane kula wakilaken kali supir utawi asisten. Karena sepisan kula kuatir sing diparingi kok ngertos sing maringi mumpuni dikirane lagi pencitraan. Kula kuatos dikirane kula sing maringi dalam rangka lagi nyalon bupati utawi nyalon gubernur. Maaf ya Ibu Bupati, yang memang seperti itu konsepnya teng Indonesia. Akhirnya mulane kula praktekaken karo asisten supire kula. Bareng kula lagi mundhut arta, asistene kula nusuli, "Mbak mumpuni sek napa? Niki lho Mbak, tulung artone kados biasa. Paringaken kali tiang sing kula maksud nika mbah-mbah teng ajeng musala sing nganggo topi lusuh." Kula matur ngaten. Tapi asistene kula ora kaya biasane langsung nggih tapi niki dadak njawali, "Mbak mumpuni nggih. Wong lanang sini ngarep musola ke aku weruh semata-mata nguyuh ora cewek Mbak mumpuni." Loh kok jenengan ngertos ngerti wong kula weruh semata-mata nguyuh ning tempat wudune wong wedok. Masa tak sentak teng kula, "Mbah, ki tempat wudune wong wedok. Nguyuh kok main ning tempat wudune wong wedok tanggor-tanggorno bareng maring tembok ngono kuwi. Ki lho, toilet kari mlaku 10 langkah tulisane gede toilet. Kari mlaku kok dadak nguyuh ning kene, bareng tak sentak aku weruh semata-mata jan ora cewek mung diobat abit notok. Terus delis sentik diel lebokne meneh sletingi. Ya Allah, berarti kelek salat ora cewek Mbak mumpuni. Berarti ki wong ora beres ya. Lagi mending duit tak paringake karo wong sing beres mawon. Akhir ora sida tak paringi. Bareng ora sida tak paringi, kula nerusaken perjalanan pengajian wonten Sigaluh, Banjarnegara perbatasan karo Wonosobo. Kula mikir, kula rasa-rasane ati setelah kejadian niku, kaya ana sing ngrisiki kupinge kula. Ning rasa niku kaya ana sing matur, "Mumpuni, kowe kok sok suci temen kowe. Arep maringi duit sepira? Kadar arep sedekah kok dadak nilai wong cewek apa ora?" Kula ning rasa ati kuwi kula mikire ngoten,
Ya mbuh sapa sing ngrisiki ini kok kula rasa ati kaya nyalahke marang kula dhewe. Kula nggih mboten wonten kewajiban maringi sedekah karo wong kuwi mau. Tapi kok kula rasane ati ana sing janggal. Sing akhirnya bareng bengi kula ngaos teng Sigalu mandap pengaosan kula ketemu garis bawahe benang merahe. Benang merahe ternyata sepisan. Kenapa kuwi mbah-mbah kok pipise ning tempat wudune wong wedok? Karena sakniki baik masjid ataupun pom bensin tempat kolah niku ora ditulis putra atau putri tapi mung gambar tok simbol. Jenenge mbah-mbah kados seusia kala wau mriksani simbol lanang wedok kan ra iso bedake sepisan. Yang kedua, kenapa kok mawi teng tempat wudu wong wedok? Kenapa mboten mawi teng ngene toilet? Ngapunten ingkang kathah. Pipis teng pom bensin niku berbayar Rp2.000. Lagi nggo mangan belongko, tuku nginum be duite pas-pasan, kok malah nguyuh bayar 2.000. Mestine karena rande duit, akhirnya kepingine pipis nang tempat wudune wong lanang. Tapi akhirnya karena mboten saged meriksani cetok ning gone tempat wudu wong wedok. Yang ketiga, kenapa ra cewok? Jane arep cewok jane. Mung gugupen disentak nang asistene kula. Jane asistene kula ya rada salah niki. Mawi disentak, akhirnya mung diobat abit notok, selentik diel, lebokne mani seletingi. Yo asisten kula jane rada salah mawi disentak. Sing akhirnya kula mikir ya ketemu guys iki garis bawahe. Akhirnya kula ngerasa bersalah tenanan. Wangsul pengajian saking Sigalu Wonosobo kula diantar teng Temanggung tenggen Mara Sepuh. Soale pagine kula ngaos teng Magelang wekdal niku. Lah asisten supire kula mulih teng Cilacap wong daleme teng Cilacap. Akhirnya kula mapan turu biasanya langsung bek tilem. Nek ketemu bojo turu dadi nyaman, ora gelasan. Lah kowe turu kali suami ning kula mboten merem-merem. Gelasan ki obah terus ora turu-turu iki cara mriki napa to? Gelisah mau nek cara Cilacap gelasan. Lah akhire bojone kula takon, "Ayang Embeb." Yo karep-karepe nyong bojo-bojone nyong kok. "Ayang Embeb, sampean ki awit tau tak titeni kok ora iso turu ki keng napa to?" Akhire kula critakaken napa wonten ning kali bojone kula. Bareng kula critakaken, sing akhire bojone kula ngucap ngeten, "Kuwi tukang ceramah yo ditegur karo Gusti Allah. Aja mung ceramah mangap-mangap lambene." Sampeyan ditegur dek karo Gusti Allah. Lah terus piye ya Mas? Kula kok salah tenan. Kaleres kan bojone kula niku alumni Tegalrejo. Nek kliwonan mesti mangkat. Lebar ngaji kliwonan kali akhinal kiram Romo Ki Haji Toha Abrori saking Bojonegoro wekdal niku akhire disampaikan teng kula, "Dek, mumpung lagi ana masalah ki. Ayo saiki ngaji ben rada kemutan." 2:30 subuh dadak buka kitab. Kuwi bedane bojone nyong karo garwane sampean. Nyong ora bisa turu bojone langsung bukakno kitab, nek jenengan ra iso sare, jenengan karo bojone dibukakno jendela. Kok kathok. Udah aku sih ngomong, udah aku keke ibu-ibu nang ngarep keke. Pokoknya kadrok, buka no jendela, pengen menghirup udara segar, terus tidurnya jadi nyenyak. Pokoknya kadrok. Lah sing dibuka wekdal niku kana nembe ngaji saking Tegalrejo, dibukalah kitab Nashaikhul Ibad. Dek, kula wingi ngaji karo Pak Kitoha Abrori, dados Tegalrejo nimbali Pak Kitoha Abrori, dingendikaaken nanggone kitab Nashaikhul Ibad, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ngendikaaken bilih innallaha katamasitatan fisitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Salah satunya adalah kata ma'auliya'ahu bainan nas. Gusti Allah menyembunyikan wali-wali nih Gusti Allah di antara menungso-menungso. Di antara kita nih Bu, wonten jelamprang mungkin bisa jadi onten wali nih Gusti Allah. Amin, diamini. Dadak diperintah. Ulangi maneh. Mungkin bisa jadi satu desa pirian mriki onten waline Gusti Allah. Amin diamini. Terlambat. Hal ini malih mungkin bisa jadi sekecamatan
secang waline Gusti Allah kabeh bisa jadi. Nah ngono dadak diperintah barang. Tapi tidak menutup kemungkinan satu kecamatan, satu desa belas orang nono waline ya bisa jadi. Naudzubillahi min. Lah pertanyaannya sinten niku waline Gusti Allah? Niku ora bahas wali santri, wali nikah, wali murid ya ora. Sing dibahas waline Gusti. Tenggene kitab Hilyatul Aulia, Kanjeng Nabi ditaleti kali sahabat, ya Rasulullah, sinten niku wali-waline Gusti Allah? Kanjeng Nabi mangsuli, ciri-ciri waline Gusti Allah ya ki wong ketika dilihat praupane yang melihat jadi langsung inget karo Gusti Allah. Kula ulang. Jenengan nek meriksani tiang sanes, ya keluarga ya sinten kemawon neng omah utawi teng perjalanan, meriksani tiang kok bareng dipirsani praupane, kok njur jenengan lebar meriksani dadi kemutan karo Gusti Allah, berarti wong kuwi mau waline Gusti Allah. Contoh teng pengajian niki, jenengan meriksani tiang kok tek kelihatan wajahe, lan jenengan kok njur kemutan karo Gusti Allah. Nah, kuwi waline Gusti Allah nih. Tapi nek jenengan meriksani tiang kok dipirsani wajahe terus tek jenengan dadi kemutan duit, blantik niku. Aja nyepelekke siji-sijine wong, bisa jadi wong kuwi mau waline Gusti Allah. Mula nek jenengan meriksani tiang kok tiang menika ngelingaken karo Gusti Allah, maka langsung cucup astone jaluki donga sing apik. Aja jaluki nomor togel. Mula jeng Nabi dawuh, innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak melihat hartamu, Gusti Allah tidak melihat jabatanmu, Allah tidak melihat pangkat, Allah tidak melihat mewah mobil, Allah tidak melihat ganteng. Yang Allah lihat adalah hati dan amalan perbuatan. Kok wong kene seneng makmuk. Jebule sing dipirsani hati nurani lan amal ibadahe. Mula kenging napa kula panjenengan sedaya nek kepingin duwe sumbere bahagia nggih niku duweni darun wasiun, duwe ati sing lapang tur ati sing suci niku sumber bahagia. Kados Ibu Bupati ngendikaaken lek midhangeten ngaos supados kanthi seksama, mula ben ora dadi wong tulen metu terus kelalen, mlebu nengen metu kiwa. Dados dibaleni wau sumber bahagia pertama markabun haniyun, duwe kendaraan sing canggih tur banter. Ya kuwi duwe tangga kanca sing bisa kanggo tempat cerita. Yang kedua darun wasiun, duwe omah gede tur apik, nggih niku duwe ati sing jembar lan ati sing apik niku sumber bahagia. Yang ketiga sumber bahagia niki ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya mung takon dok nyong. Yang ketiga sumber bahagia niku nek duweni zaujatun sholihah. Saya ulang, sumber bahagia yang nomor 3 nek kagungan zaujatun sholihah, duwe istri sing sholihah. Berarti niki khusus kagem bapak-bapak. Kalau panjenengan Pak duwening kagungan istri wis ayu, pinter masak, iso ngurus rumah, taat karo suami, iso ndidik anak, rajin sholat, pinter ngaji, tulung duwe istri model ngoten nek durung mati aja dikubur dhisik. Angel golek-golekane kuwi Bu. Saniki kan rata-rata wanita pakainya standar TikTok. Nyuci piring sithik, ngumbah sempake wong lanang, pegah aku dudu babu ngono. Pakainya standar TikTok. Masak sithik, ngurus rumah, yo rono golek pembantu bae wong aku dadi istri dadi pembantu. Padahal Kanjeng Nabi ngendikaaken dateng Sayyidina Umar, Umar, sampean pengin ngerti sapa ki wong wedok salehah? Nggih ya Rasulullah. Sinten menika tiyang istri salehah? Wong wedok salehah kuwi duwe ciri-ciri pertama
ketika istri dipandang oleh suami, wajah istri nyenengi karo suami. Wajah nyenengi ora kudu cantik. Sebab hari ini cantik tidak hanya dari sanaknya, tapi karena dari dananya. Maka kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Tepuk tangan dhisik ora apa-apa. Soale ngapunten, nek kepingin duwe istri salehah, ya suamine dhisik sing dibentuk dadi wong lanang sing soleh. Kepingin duwe wong wedok salehah, suamine salat babar plotras. Pengajian rodoyan, dina-dina nyakale HP judi slot wae. Neng omah dina-dina dolane ning pos kamling wae. Isine nyakale kartu remi karo ceki. Delok-delok teplek kasut, teplek bedor, teplek kenci, apal kiai dilawan. Lho kepingin da istri solehah, suamine dina-dina isine judi slot, ora gelem kerja males-malesan. Kok ana wong lanang jawab ngeten iki jaman saniki lah mumpuni aku ora kepingin da istri solehah. Sing penting dari istri ke zaman saiki putih, menengan, pinter masak. Ya rono mbojok karo Magicom. Putih, menengan, pinter masak. Meneng-meneng mateng malah. Kepingin dari istri soleha, dua ciri-ciri wanita yang dipandang wajahnya oleh suami nyenengi. Wong lanang iso nyenengaken wong wedok ndhisik, betul Bu? Soale tanggene kitab Jam'us Shahir, Nabi dawuh niki hadis sahih. Huslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong rumah tangganan cepet sugih. Huslul ina ngasaih gerabah. Anu nyuci piring cara mriki napa Bu? What? Asah-asah. Oke. Huslul ina asah-asah. Oh, ana sing nyebut korah-korah. Korah-korah. Wato harul fana nyapu serambi rumah niku yurisani ghina menyebabkan cepat sugih. Tenang, tenang, tenang. Ini bukan diskriminasi ngerendahna derajat ibu rumah tangga, bukan. Justru dari hadis niki njeng Nabi ngangkat harkat martabat ibu rumah tangga. Soale ngapunten, rata-rata teng Indonesia khusus teng Pulau Jawa dari urusan dapur, sumur sampai sampean lho sing matur kasur. Dikira aku sing ngomongnya vulgar. Wis kesepakatan dapur, sumur sampai kasur niku dino-dino gaweane wong wedok tok. Krok ora bae. Baleni isuk nganti isuk dino-dino pegawean tok. Kawi turu nganti turu meneh lagi turu beti lutik-lutik. Dina-dina isine gawean. Aja gogopan tekan ngisor durung tak tok tak tok. Dina-dina isine pegawean wong wedok tok mula husnul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong rumah tangganan cepet sugih. Asah-asah alias korah-korah karo nyapu serambi rumah. Sedangkan orang berumah tangga kan sing kepingin sugih ramung istri tok. Suami kepingin sugih, anak pingin sugih, seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Karena resep sugih kue asah-asah karo nyapu serambi rumah. Berarti sing asah aja aja wong wadon tok. Sing nyuci baju aja wong wadon tok. Sing memeni gombalan aja wong wadon. Sing ngurus rumah aja wong wadon, wong lanang dong. Kita tahu kok ibu rumah tangga, suami niku sudah capek dino-dino ngurus maisha kerja, golek nafkah. Apa malah suami-suami di daerah Pirian kan tiap hari di kantor Kuala Lumpur.
Kita wong wedok ngertos suami sudah capek, saya dino-dino neng sawah, tekan ngomah kok nggak bisa melu ngrewangi pegawaian omah. Kami seorang istri pengertian kok wong lanang saya. Tapi kalau nggak bisa megang bantu pekerjaan rumah, minimal wong lanang gawe seneng atine wong wedok nggih Bu nggih. Sekali-kali disenengke diajak nyang mall kek kanartos apa alun-alun. Ora usah digawa nyang mall lah, wong digawa Alfamart apa Koperasi Merah Putih ya seneng. Saniki kita kapik-kapik terus kok programnya pemerintah. Jenenge wong wedok bapake kondur saking dolan saking tindakan, kok kondur bapake nggawone bakso sebungkus kanggo sing estri mun rasane seneng banget nggih Bu nggih. Kan nanti-nantino ning dapur mambune kompor. Wong wedok disenengaken, wong lanang ora iso nyekel gaweane wong wedok ora apa-apa. Ora apa-apa, rapopo. Sing penting wong lanang nyenengke atine wong wedok, ben wajahe dipandang nyenengi. Wong wedok diajak nyang salon. Dudu salon sound system. Salon horek jenenge. Salon kecantikan. Wong wedok sekali-kali me time ngurus ngurumat awak, dikon spa, pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Loh, kok kayak mobil? Lagi mobil wae setahun ra diservis, rodane mengsol. Wong wedok babaran ping 7 apa ora mengsol? Mengsol. Kok mengsol apane rasa ditakok-takokno. Tapi kok ya ndelok wong lanang daerah pirikan mriki kok ya ireng-ireng klewus ora mungkin ya Bu ya. Ngajak ibune nyang salon. Sing mungkin mawon sing masuk akal nyenengke wong wedok, ben wong wedok dipandang wajah oleh suami nyenengi, disenengke karo wong lanang dengan cara sekali-kalilah diajak ke toko emas. Diajak kemana Bu? Sekali lagi kemana Ibu? Wong lanang-lanang batin walah. Kelapanan Senen Pahing salah ngundang kiai. Maaf ya, saya bukan dari background partai politik apapun. Saya tapi dari partai perwadonan. Maaf ya, jenenge wong wedok hari ini ditukokke perhiasan, wis ora nggo pamer. Paling dari 100% wong wedok nganggo perhiasan kok pamer. Paling 15% ibu-ibu sing pamer. Sing 85% wong duwe perhiasan adalah kangge tabungan darurat. Betul Bu? Istri kok ngertos suamine ngomah jagong melompong bingung lamun. Sing wedok nyang kamar langsung mundut simpenane ke Pak, gelangnya aku didol dhisik rono Pak, ora apa-apa. Didol dhisik ora apa-apa rono. Sing penting ke bocah sekolah karo mondok ana sangune. Syukur ki lewiyane Pak nggo nambahi modal ora apa-apa rono, digawa dhisik. Ora ngerti bapak ibune kula iki ora apa-apa ki. Gelange aku didol. Kuwi nembe gelange. Cincin semata wayangnya. Cincin kawin, ali-ali nikah iso kontal dhisik nang pegadaian ku nutup modal usaha suami ben suami tetap gagah ning ngarepe mertua. Betul. Tepuk tangan buat wanita seluruh Indonesia. Mumpuni nikah nembe 2 tahun, cincinnya masih aman. Karena nembe 2 tahun, masih junior. Tanya kepada senior, Bu, tolong astone diangkat. Ya Allah, ora nono babar blas. Nanti tangan kok kapal tok isine ngono iki, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mergo ora mung urusan dapur wong wedok kok suami lagi ra nang omah wedhus e muni mohon bergelem tetep ngarip nggih Bu nggih. Wong wadon tetep ngarit, ramban nyekel arit, nyekel karung, nyekel bagor, betul Bu? Diangkat malih diangkat. Ya Allah keriting ya Allah. Belas ora nono isine selamat-lamat belas ora nono. Wong wedok isine penuh dengan pengorbanan karena suksesnya suami. Pasti ada tirakat usahane wong wedok, betul Bu? Tepuk tangan meneh rapopo. Sing keprok utange lunas kabeh.
Sing ngemeni banter ketara utange akeh. Mula wong wedok digawe seneng mesti wajahnya nyenengi walaupun gak cantik-cantik amat. Tapi karena sudah diratukan oleh sang suami, sekali-kali wong wedok dibonceng ke sepeda motor, diajak nyang toko emas, delok tok ora apa-apa. Ekonomine wong kan beda-beda. Kaya si Pak Bupati Grengseng delok langsung tuku. Lah wong lanang bojone kula jenengan ya masing-masing nun sewu. Kok kon delok tok ora apa-apa ngucap karo karyawan toko, "Bu, anu Mbak, niki kula ngincer dhisik, aja didol ya Mbak ya." Wis sithik meneh kula lagi ngumpul-ngumpul ke harta nggo nyenengke suami, istri. Bareng wis duwite kekumpul, ibuke bonceng ke sepeda motor, gawa nyang toko emas, tekan rono, bapake langsung ngucap, "Ayang Embet, tapi nek penganten lawas, penganten bodol, bodolan penganten, ki ora yang ngembep. Ada panggilan yang lebih romantis, biyunge bocah." Ki romantis ngungkuli ayang ngembep, biyunge bocah. Atine langsung pating kerembut rasane. Biyunge bocah, "Rono, milih-milih arep anting-anting apa suweng?" Gelange sing keroncong apa keroncongan ya ora apa-apa Rono. Gulune. Dikalungi raketan selamat-lamat. Ale-ale milih. Sing sekeong-keong ben pating prentol ya ora apa-apa, Bu. Wong wedok didukokke segram 2 gram rasane seneng banget nggih Bu nggih. Mesti akan simbiosis mutualisme menguntungkan karena harus disenengke. Tekan ngomah saka Bali tuku emas, tekan ngomah kowe wong wedok langsung udar-udar sandal. Udah salah paham ngaji kok pikiran rono-rono. Ternyata ciri-ciri wong wedok soleha ya kuwi dipandang wajahnya oleh suami nyenengi karena wis disenengke rumiyin kali sang suami. Yang kedua, diperintah oleh suami bab taat niku manut karo suami, orang bantah. Yang ketiga, ciri-ciri wong wedok soleha ketika keluar rumah iso jaga harga diri marwah suami, dan ketika ditilar oleh suami golek kerja teng dalam piyambakan iso njaga bandane wong lanang. Kuwi ciri-ciri wong wedok solehah, sumber bahagia yang luar biasa. Jam 12 kurang seperempat. Ya Allah. Apa? Esi 2 jam. Oh ya wis, sing nomor 4 sumber bahagia ya kuwi duweni misbahun muniron. Saya ulang, sumber bahagia si nomor 4 misbahun muniron. Duwe lampu sing padang tur awet. Kok Philip? Ki iklan produk nek ngene iki carane. Ora Philip, lampu padang tur awet ya kuwi amal soleh sing bakal ngancani kula panjenengan donya ngantos dumugi akhirat. Teng alam kubur najan peteng tapi duwe amal soleh, seneng sedekah, apian karo tangga, karo keluarga tanggung jawab, omong sak omong sae. Niku amal soleh akan jadi penerang kula panjenengan ngalam kubur dumugi akhirat. Amin Allahumma. Niki karena kula tesi pindah lokasi munggah gasik jam 10 kiwi jam 12 kurang 7 menit. Ya Allah, ngajine 2 jam ora kerasa. Biar kerasa wong karo merem kok kerasa. Ngapunten kurang nanggap dhewe. Soalnya tesi pindah lokasi mali bagi-bagi wekdal ingkang kaping sepisan. Mbah Yai, Pak Yai matur nuwun sangat Mbah Yai. Sampun kersa rawuh amberkahi pengawasan dinten menika. Ibu Bupati terima kasih matur nuwun sesarengan Ibu kersa nderek hadir wonten menika majelis Forkom Pincam Kecamatan Secang. Pak Kades matur nuwun Pak Kades telah mendukung kegiatan kami. Mudah-mudahan Anda dosaken manfaat barokah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat jamaah Senen Pahing matur nuwun sangat. Loso ampun kondur ampun jengar rumin samangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Haji Mansur. Akhinal kiram Bapak Ki Mas'ud supados pinarak wonten panggung menika Mbah Yai kagem derek amberkahi doa sumangga. Saking kawula mudah-mudahan kanthi pengajian hari ini jamaah majelis pengajian malam Senin Pahing dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi istiqomah, anda dosakan manfaat ugi barokah. Sabi pari doa mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodolir kali saking sambi kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma.
Doa tipun Imam Yakhinal Kiram Bapak Kyai Haji Mas'ud kagem derek amberkahi doa. Sumangga pinarak wonten alungguh. Mboten nginggil mawon Kyai mangga-mangga. Saestu mangga-mangga. Mangga-mangga. Saking kalau sedaya pacagi papunten ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad.